Bapaknya Angel sing asor. Bapak Angel Bos Tandur Abai Gilang sedulur dewek Bapaknya Dion Mayor Gedik Kanggo Kang Bumi Gede Kang Bumi Gede lagi Kang Bumi Turakil sedulur Senok Desi iya Desi Kang Bumi Bapak Gede arep ngomong biwan minder rasane ngati apa maningkin sirak nok ning luar negeri Bos Wirabuana Bapak Angel Nokdita Anda Yono Bos Tandur Abah Gilang Bapak Tuan Rumah Bosdok Sing duwe ning Taiwan ibarat kebo ngudak jarak beli mungkin bisa bebarengan kerja bareng karo Rija Production sedulur dewe Anggo mayor lecret Bosdok Bapak Aruna sing Antoyo cinta mati tapi kakang wis ngajak diri nang bisa Abang Gila Abah Gila mata Pakai Bapak Gensa ora bakal Abah dadi sowiji Bapaknya Popo pakai Senok Desi Matur nuwun arep ngomong priwan minder rasane ngati apa maningkin sirak nok ning duit lagi Abah Gilang matur nuwun Kang Dahyono matur nuwun sing duwe wilayah Bapak Angel Ade Audio Bos Wirabuana Bapak Tuan Rumah Sembok harus yang ada di Taiwan sing duwe musik mafia sing ada di Taiwan Bos Dedi ibarat kebo ngudak jarak beli mungkin bisa bebarengan Kang Dahyono sing duwe wilayah Bapak Angel Bos Tandur Nokdita Abah Gilang Senok Desi Sembok Aris Bos Dedi sing ada di Taiwan Fitri yang punya kakak tubuh senajan kakang cinta mati kakang wis ngajak diri enang Mama Tuan Rumah banyu mata gede ora bakal dadi sowiji
Wirakno wis duwe lak Tadi yang punya santri